jati Kendal ini? Ini anu warga Pak. Oh kagone warga pribadi berarti nggih. Niki ra ampun kebunan sakjane niku ampun. Nek celukane Kolomben niku kira-kira Tegopati. Tegopati. Nggih. Anunipun napa desane napa Anu daerahe? Daerahe Pak. Oh daerahe Tegopati. Yang mriki ampun Tegopati. Nggih. Rugen Dandah. Sejarah pripun niku ceritane Mbah? Pirsa. Kolomben niku mriki dane nggih griyane pun di omahane pun pindah teng Solo. Oh gitu. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman. Saat ini saya berada di Dusun Ngembung, Desa Melandingan, Kecamatan Kalijambe, Kabupaten Sragen. Kita akan mengunjungi sebuah dusun terpencil yang berada di pedalaman Sragen ya teman-teman. Dan hanya ada 40 kakak dan desanya itu berada di tengah hutan teman-teman. Ini sebuah kampung terpencil ya teman-teman, yang berada di tengah hutan atau biasa disebut kampung duda karena mayoritas dihuni orang tua yang hidupnya menyendiri. Nah ini suasana kampungnya itu sangat syahdu teman-teman. Nah kita nanti pulangnya lewat jalan depan itu ya teman-teman. Nih jalannya itu masih terbuat dari tanah, jadi kalau kena hujan becek, kita harus hati-hati melewatinya. Suasana rumahnya sangat syahdu sekali teman-teman. Kita harus hati-hati melewati jalan ini. Licin, sangat licin dan becek. Nah itu suasana rumahnya itu sangat asri dan syahdu ya teman-teman. Bagaimana keseruannya? Tetap ikuti channel Pinggiran Desa TV ya teman-teman. Ini salah satu rumah warga yang berada di paling pinggir kampung teman-teman. Nah namanya itu Mbah Mul. Beliau sedang jemur jagung karena memang di sini itu lagi musim panen jagung teman-teman. Suasana rumahnya itu seperti ini ya. Ini lagi jemur jagung teman-teman. Kita coba ngobrol sama warga ya teman-teman ya. Pak panggih Mbah Supri. Nggih, Supri. Pas munggah. Nggih, tenan mriki. Niki berarti perbatasanan Mbah. Nggih, perbatasan Klupo Kalijambe. nggih Kalijambe. Oh, nggih. Nek kakanipun pinten Mbah mriki? Kakanipun paling jempol. Jarine mau 15 nggih Mbah. Lah nggih liwat, Pak. Kiwat. Nggih liwat. Oh, Nggih asundris kampus. 40. Nggih. Nggih. Siap. Kalau jalan-jalan nih Pak, udah salaman toh? Baik. Nggih. Oh, 40-an berarti? Nggih, rondo. Oh, Kan itu kan pun di kata sing doang. pun kiambak nggih Mbah, pun sepuh-sepuh nggih. Nggih, gajane ki dereng sepuh ning anak kula sing tane iki gadah putra kalih ninggal pun. Oh, nggih. Siap. Kalau mayoritas warga apa Mbah kebersihanipun? Kuwi Warga rata-rata petani. alah mriki niki lho Pak. Nenten anu bentik niki nggih pami teng gunung tani nenten nggih enten. Teng griya nggih. Lagi mbak panen akeh no? Alah panen niki sakingan Pak. Niku nggarap ndang ditundang bren. Yang duren, oh, Nggih, ndang bren gawe klupuh. lek bubung nggih. Oh, nggih. Indah sapi. Oh, teng mriko. Tapi berarti nggih, Pak. Nggih. Nek mboten tumbas yang mriki anu nawahan kok Pak nek nek nyepi niku napa tahan niku lho. Ora mikir delokane riyen iki Tegopati. Nggih. Lah niku orang niku ditanduri kalau lagi nemben niku tuntas bukan. Kenapa, Mbah? Untuk Katanya kenapa? ya bareng Oh, nek hutan jati itu hutannya pemerintah nopo warga? Jati Pak. Nggih sing jati-jati Kendal Jati ini. niki anu warga Pak. Oh, kagone warga pribadi berarti nggih. Niki ampun kebunan
dengan kasihan itu ampun. Nek celuakane kolom ben ku bergerak Tegopati. Tegopati. Nggih. Anu nipun napa desane napa Di anu daerah daerah Pak. oh daerah Tegopati. Dadi yang mereka ampun Tegopati. Nggih. Rukun Banda. Sejarah pripun niku ceritane, Mbah? Kan Pirsa. kolom ben ku mriki jane nggih griyane pun di omahane pun pindah ke Solo. Oh gitu. Nggih. Nggih, berarti nek dusun iki mriko nggih, Mbah? Nggih, mriki nyetan mriko panjenengan. Oh, nggih nggih nggih, nggih. Betul apa? Lah Mbah iki panen akeh banget to, Mbah? Lalan iki dari meme Pak. Udan terus nggih, Mbah? Nggih, jauh ngerek men lo golek yang ini niku sedoso men pas dari Jawa. Oh, gitu. Nggih nggih, nggih. Berarti nek mboten dijemur mboten jamur nggih. Anu ge anu meme Pak, tapi pun bukan meme itu. Biasanya anak kula saya tani itu lah. Sing ngewangi. Nggih, sing meme kula tinggal jam 12 mriki lah mriki mboten akeh tapi Oh, lha Mbah iki ambak teng griya? di Jamban Pak. Oh. Meme iki Pak. Nah nggih kula nggih enek Mbah. Lah. Ngobrol. Berarti desane rumah-rumah sing mriko nggih, Mbah? Nggih, sing mriki pun saya Ini paling ujung berarti nggih. nggih pun pian Jamban. Oh, Iya, siap kula seneng ya, Mbah. Napa? Jalan-jalan nang dusun busuk-busuk ngoten niku. Saya nek nget- jane renggut tani. Lah nggih sing digoleki kan ngoten niku, Mbah. Oh, lah. Nek posisi napa? Nang dalane molong. Soal niku derek pemimpin niku nek anten kuwen gitu di undi soan jadi Wih, pringapus niku. wih keren. Murek napa? Nggih proyek kan tau jalan. Kalau dalan nggih. Nggih. Tapi Mbah asli sini. Asli sini. Asli mriki. Nggih, kula sing niku. Nggih, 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 nggih. Siap. Jadi bulan gitu ini rapi. Jangan talut nih, Mbah. Nggih, lalu itu gitu di Lawang Sauri di Baru. Nggih. Wih, keren. Nyetan gitu di bulan itu Ragen. Oh, nggih, nggih, nggih. Jadi begini Pak. Siap. Dan ki kok pari ini do ireng-ireng ya, Mbah? Jamur niku. Nggih. Mboten rusak, Mbah. Boten. Dalam mboten meme dewi kula tinggal jenengan apa niku. Ya telepon. Jadi orang jenengan juga nyarek. Nggih, Mbah nek cah nom-nom mriki niku do anu merantau napa teng mriki? Kalau nggih dadi rantau kalau nggih mriki tanam mboten sinten nggih. Mboten kathah? Pabrik, Oh, nggih, Mbah. Berarti sing kathah sing sepuh-sepuh teng mriki. nggih. Nggih. Paling sehat terus nggih, Mbah. Nggih. Dalane niku pripun? Ndak gabah sing pedene mboten Nggih medeni kok, Mbah. mboten lunyu enggak ngoten niku nek lumut niku nek pleset nggih. Tiba lah nggih. Lha wae cah nom wedi kok. Kok nom wis tuwa ding, Mbah. Wong niki kalau ben ora pecah paling perempuan ginjal mboten dikandos sudah. Nggih. Kon niku kandos itu kerja teng yang kami mau enggak. Berarti omahku ya mboten ben iki to Mas Dinar kula. Nggih. Mungkin kalau butuhe kula wonten kula butuh niku gambaran nggih. Lalane niku kan lemah kanan. Lempung nggih, Mbah. Kan Gerak nggih istilahnya. dan itu lho mungkin rokok kula pasang pun. Wah, gitu pecah ya, Mbah. Nggih. Di sini tuh ternyata tanahnya gerak, teman-teman. Ulang nggih. Dok napa do meletek. Latake nang nduwuk ganteng. Nggih, nggih, nggih. Siap, siap. Nah, anyep kok enggak. Berarti anu napa jenenge? Jarang wong mriki nggih, Mbah. Nek wong kebusuk. Kalau niku nek wonten Nah, iki kula begitu kebablasan lho ana tulisannya Mandingan terus mriki. mriki rada simpel sangat. Nggih. Kula yo kepleset-pleset tok. Niku jane adeng dibangkat lah. Nawa motor tengetane kok direwangi dalu-dalu langkah. Nggih. Kenyang ngoten enggak menurut kok niku. Nggih, Mbah. Mbah ngiyah napa, Mbah? Ngiyah napa? Nah, ada kandang kambing, teman-teman. Ada kandang kambing. Nah, di sini tuh banyak sekali kambingnya, teman-teman. Nah, ini ada banyak sekali kambingnya. Nah, di sini juga ada kambing. Oh, ini ada kandang anak kambing, teman-teman. Kopling gitu. Pasti ada kawin itu. Kula mboten nang Oh, iya, iya, iya.
Dulu kan kandang apa? Nanti mendone pun di kampung kalian anak-anak nih itu mama Di ternaki ya, Mbah? ya di ternak nih gue yang pun satu. Oh, ya aku panen sak pirang-pirang bae. Malah ini gue yang berapa orang dulu teh. Gabah harganya berapa, Mbah? Orang itu kan sama. Mana panen lagi di siapa? Oh, Kemarin namun pindah misalnya satu malam. dan ini gaya di sini. Lagi anakku loh. Oh, putrane bae. Tinggal di saya anak aleh udah. Ya, si cilik-cilik apa menggede kan putrane? Putrane penggede apa si cilik-cilik? Lagi aleh udah aleh. Apa itu? Anak-anak SMP SD. lagi kok SD nih, Mbah. Dan sekolah tang budi, Mbah, mriki. SD dulu. Lah tuh. Setelah namung niki nyetak bikin langsung klik. Nek dalan mriko tesenten Mbah. Dalan. Mungkin selesai. Bablas di pundi? Mungkin sampean niku tan masjid delok mriko iki napa ini. Durunge nek bulan iki sanggan nyetan bulan. Mungkin nek sambinan adunipun pan durunge dalan itu ukuran toho. Ini pun sari mungkin. Tapi dalannya yang elek, Mbah. Dalannya apa pundi? Kalih kula balik. Saya enggak ngalar sing ngalar sing ngono leno niku teng Manyar saya. Oh, pun apa iki? Yang Manyarjo nderek pundi? Nek main Plupo. Oh, nderek Plupo nggih. Nek iki kali jambu. Bulan nggih. Ngono leno. Berarti nek kula bali penak mriko nggih, Mbah? Nggih jenengan nang ngetan. Bablas alon-alon ngoten nggih. Nggih ngalor mungkin to. Delok iri teng ngono leno niku to. Yen iki sudah ingin bilang bengkeng itu. Oh, nggih. Yang balik dan mulai nek mriki lho galah iki. Wah, leleke. Aku wae kepleset-pleset ta, Mbah? Nggih mulai pun. Ya ampun, ning zaman modern kok isi ana dalan kok ngene. Nah, ya, kok. Apa akhirnya bingung pengen tanah enten tusurannya, begini itu balik mulai. Oh lah nggih, sampeyan nangis balik waktu itu. Berarti kalau nek langsung jam mriko men nggih. Iya, tenang. Niku lho tan gitu nang ngaler. Ngaler mengke ngiri sithik terus munggah mriko. Arah pundi? Arah pundi ngoten men. Arah Wonolelo. Wonolelo. Nggih, niku lho enten omah, mungkin sampean nek gedong ngaler sandi jalan tak pergi enten mah tembok ngoten. Nggih. Nyok, namang Jalane pun dicor nggih, Pak. pun. Nggih alas gede dereng ditutupe kon. Tapi mboten lemah to? Nggih mboten, pokok nggih pun dicor. Siap. Nggih, matur nuwun nggih, Mbah. Kula tak izin jalan-jalan nggih, Mbah. Oh nggih. Nek kampung ngeten iki kula seneng banget. Oh lagi. Sehat selalu nggih, Mbah. Nggih, Dera. Nggih, bareng, Mbah. Nggih. Kula tak Astun. nggih. Enten gunungan apa mriki? Mboten enten kok. Nek gunung ya kolom ben iki memang niku ada ringin niku ning pun arek. Oh, nggih. Murah. Gunung mengen. Nggih. Kolom ben niku dua arek nyatane sing ora arek pun. Itu. Oh, nggih. Berarti Suasana di sini sangat syahdu ya teman-teman ya. Di belakang rumah warga ini dikelilingi hutan bambu teman-teman. Dan itu rumah warga itu berbentuk kayu limasan atau Jawa kuno klasik ya teman-teman ya. Nah seperti ini suasana rumahnya. Di belakang itu banyak sekali pohon pisang. Nah demikian tadi ya teman-teman eksplor kita untuk siang hari ini. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Semoga sekilas video saya ini bisa menghibur teman-teman yang berada di perantauan yang akan rindu akan kampung halamannya. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Dadah.